Assalamualaikum. Halo re, balik mana ambek aku Fatimatus Alfaroh NIM sangang puluh limo soko prodi pendidikan guru sekolah dasar Universitas Trunajaya Madura. Video kali iki aku bakal moco geguritan lan cerita pewayangan nganggo basa Jawa. Pun kesupen like, komen, share, lan subscribe ge. Matur nuwun. Geguritan kali iki berjudul Tresno Sliramu. Saiki utawa sesuk Baskara bakal tetep muncul karo cahyane, karo rasa sing padha sami. Saiki utawa sesuk rasa iki bakal tetep padha kelingan kabeh kuwi perkara sliramu. Saben dina saben wengi bakal tetep padha rasane ra iso lali sliramu. Anggonku ngenteni tumeka kapan, nanti seprene suwine aku ngenteni bakal tetep tak lakoni. Nopo angsal kula nyerat, aku tresno tansah kelingan, ora peduli wayah, koyo ora mubeng. Aku manah iki tansah ngenteni tekamu. Cekap semanten video kula, matur nuwun sampun ningali video kula. Ketemu mangke ten video sebanjure. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.